Lah piye? Apa ngene Mbak Mimin lho. Kok iso? Ngene Mbak Mimin iso dipeme, nggonmu kok iso dipeme susune. Ora iso. Iki sak diperes bareng. Oh, kuwi nek ndekmu nek gatel rak dikukur. Heeh. Ndek Mbak Mimin ki nek gatel dicopot diketek ngene lho. Metune coro, ayam, Kala jengking. Kala jengking. Ketonggeng. Lembut. Pepundhen kula pun Budhe Mimin kalian Mbak Yo Apri. Iya, disepati. Serampat monggo Mas. Kangen goreng nawangi. Yo. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Sugeng dalu Mbak Apri. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Apri. Tak kira nek arep mbeksa cara kakung ngono kae. Sapa? Lah wong wedok kok kon. Sing kae lho, sing kae. Kok sing kae iki lho. Lah, ini iki di. Nah. Kok ini lindel? Sek. Kok sek lho. Cek, wong laro. Wong ayu karo sithik mesthi waoni lho. Rada arene kowe kok sirahmu Oh, iya. kena lingir kok bengi iki nek banci babak bundas iku malahan. Kok seneng. Kok bansi Bapak Bunda. Sugeng Mbak dalu Kiki. Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Mbok Awane Mbak adem nggih cocok nggih berkembang biak. Ayo senengan kuwi nek aku ngono. Lah nggih kayak kula iki kayak piye sesuke iki ngene kayak ayune kok ngene kok ora ana priya sing gelem ngayunke iki salahku apa luputku nggon ngendi klerku piye kadang kula ya gagapi Lah, kaya pripun? kula karo wong lanang ya ora ngatung kula iso heker-heker golek pangan dhewe ning Kurang ayu ya umume wong wedok liyane dedek ya lencer kuning lengkung Neng sayange siji le, Apa? ora iso digunakke. ya piye carane kok ya browsing piye le gunake kok ya iso kok carane kok ya Oh alah, matur sembah nuwun dalu menika sowan wonten dalemipun Pak Yoga. Pak Yoga. Sekalian Bu Ani. Nggih. Menika adicara kitan walimatul kitan. Dadi kaya kowe dhisik ya, Lek. Aku dhisik gur dikerik kunir kok ora ngono-ngono. Apa tok dadi ra paham, ora petek gamang ngono lho aku iki. Ketoke dikerik jahe kok kowe. Kabare malah dijepitke lawang men. Sing dijepit kapane wong ra duwe kok yo. Alah kutil kan lho, Lek. Yoga-yogane kok hawane perayaan birahi sedaya to Mas niku Mas. Wong edan. Ora ketemu pirang Derek ndedonga kagem Dek Ananda Adifa. Ideva. Ideva lah. Ideva. Jeneng kok angel men mbok Sukimin ngono malah gampang yo. Sukimin iki ra kowe. Lah yo maksudnya lho nek wong dhisik ra ya mung candak cekel
pamane laire pon ya poniem, laire ngat ya ngatiem, laire rebo ya boniem, rak gur pamane saiki kok ya angel ra umum. Suk lah nek Sukimen artine apa? Suki luwe. Min ki lanang. Min ki kurang. Dadi wong lanang sing kira-kira kurang luwih ora lanang. Ya wis, aku remampu ngono ra iku. Mugi-mugi Adik Ideva ingkang Hmm. dipun kitanaken kula dongaaken mugi dadosa putra ingkang saleh migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Saged taruna ngungkuli Bapak. Dongamu piye Lek Min? Muga-muga bisa muga-muga dadi bocah kang utama. Iso gawe kuncarane asmane wong tuwa, iso mikul dhuwur mendem jero. Lho, mikul dhuwur mendem jero kuwi sering kita mendengar, tapi artinya apa toh? Apa? Artinya menutup aib orang tua, kekurangan orang tua dan saudara sedalam-dalamnya. Lah, lan ngetokke keluyane wong tua. Iki lho wong tua aku iso nyekolahke aku didik, aku nggulawentah, aku ngajar ilmu agama, ngajari sawung sing apik, ngagari dadi wong sing bermanfaat. Kuwi sing diarani mikul dhuwur mendem jero. Ora kok wadine keluarga, wadine bojo, wadine kanca diler kuwi ra etuk. Barang siapa membuka aib saudaramu sendiri, padha ae mangan daging mentah. Lho. Mongko mentah ki ya enak kalau wae. Hei! Wah, Kowe iki gawean lawasmu aja mbok gawa. Ibarate Mas teh batang ngono lah, batang ngono lho. Intine ngene lah, nek kamu membuka aib saudaramu, tetanggamu, sedulurmu, aibmu ya bakal dibuka karo Gusti Karya Jagat. Kita tuh punya aib masing-masing, punya kekurangan masing-masing, ning Gusti Allah isih iso nutupi. Pamane Mimin kae lho, di anak loro bapakne 13 upamane ngono ki. Mboke ben bapakne 13 yo men nyangga kono le ndake kono becik olole nang ngri kono upamane lho. Mimin kae lho anu saiki dadi artis kondang kae kan ora ndek kemampuan kan mergo merdukun pamane ngono kuwi ya. Mbok merduka Pak Jupat 5 pancer paribasan dukune 29 saupamane ngentekke gula setengah kental paribasane. Nek Gusti Allah ora berkehendak kun fayakun dadi artis sing mahal ya ora mungkin to. Lah mula njaluk omong karo Gusti Allah aja njaluk karo banyu karo watu. Dukun ku ya gur lantaran. Menika wau sekedhik ular-ular saking panjenenganipun Gus Sukimin. Ora Gus sebenarnya ya sembur tutur sithik-sithik ngono kuwi. Iya. Kowe bengi iki dandanmu kok kaya mbok pal-pal. Ya maksimal kok. Nek sayange siji lho, Lek. Apa? Susumu kok doyong nengen ta, Lek? Susu kok piye ta gombalmu? Bar tak nggo ngombeni sing keson mau. Lah tekno ya piye lah jenenge lah ya. Lho saya arep to kae. Suaraku apik, pamane suaraku apik, aku ayu, ku nek sone mledor ya gur ngosos. Mula ya piye carane nek tak kei dhuwit darani ngino wong akeh sithik diparing karo sing kagungan kersa. Tukang son ki ya pinter. Wong wedok ayu-ayu ya milih sing ndek potensi yo. Lah iya. Sik kok potensi apa? Garek nguntiri niku. Potensi sing diuntir-untir. Potensi. Oh alah. Sing penting ya tugase wong tua ki ya, Jas. Ngekeki jeneng sing apik nggo putrane. Nah iki mah jenenge apik. Nama apik itu adalah paribasan ki nggo pandonga. Iya. Lah kok anakmu kae kok jenenge ora apik. Kowe kae arep Islam kok malah jenenge Nur Saitoni Rojim ki meneng. Mula ya nganggo jeneng, nganggo cara Islam ya apik, nganggo cara paribasan, nganggo cara Jawa ya utama, nganggo cara apa ning ku jek iso mudeng artine ora mung gugon Tuhan melu-melu. Oh, lah rek Nur ki rak cahaya. Saiton ki pakne kowe. Dalane setan ngono. Terus nomor loro mendidik kula mentah sing apik. Heeh ta ya ilmu agama, budi pekerti, unggah-ungguh, sopan santun. Dak mana orang yang dituakan kita hormati sing nomor 3 kuwi nek wis akhir dewasa menikahkan utawa ngrabekke. Ning nek bar kuwi tugase wong tua paribasan ora kok wis rampung. Ning paribasan tugas utamane iki wis kabeh wis tercover. Ngono kuwi lho, Jas. Iya. Lho ora gampang dikai amanah ki. Mula kula rung dikaki niku mergo kula kan rung iso ajak sibuk kerja to kula dadi lha nggih. Sukimen pelantangan kok gagas meteng iki. Kok senengane. Paribasanipun nggih matur sembah Kang sampun pereng rawuh enten kewonten mriki ketinggal Bu.
Ganci. Kula kenging cantik napa mboten? Mboten. Gawe jogakan dhewe kowe. Nek saka kadohan ki kowe ketok ayu. Sing saka cerak ki ngomong mboten ki bener lah wong jenggotmu ki lho. Ah mbok dikerok sikno lho. Aku ya ora nyalahke. Nek sing ngarani aku ora ayu ki berarti memandang aku dengan mata telanjang. Mata kok udoh ki. Maksudnya ning nek sing ngomong Mbak Min kae ayu. Ayu ki merga memandang aku dengan mata batin. Lho. Oh, Apri kaya ayu, cahayane sumunar. Ayune ning donya. Ayu ning donya. Wong ayu nang donya ki wedine karo panase lampu, panase srengenge wedine kisut, wedine ireng, wedine dongos-dongos raine. Ning nek aku wedine karo panase geni neraka. Lho, dadi tindak laku sak laku kudu sing hati-hati. Lek, telek. Cintai dhewe ora. Lah niki suntik putih men ayu nggih to? Suntik putih luluran. Ki mung pirang wektu engko 35 kisut kabeh. Lah kowe nek pengen mbok suntik putih. Aku gak kok nganggo air wudu ae. Gayamu. Lah kowe nek air wudu, ra mesti salat. Lah salatmu ki nggo sarung apa ruko? Tergantung. Ya salat yo nganggo sarung kok. Kayak wingi ya Jumatan sampean. Sesuk no. Oh, sesuk. Sesuk Jumatan. Oh iya. Nggih. Sing Jumat wingi no tegese. Jumat wingi Jumatan. Bagus. Kok padake. Nyepelekke. Borak pokoke wong lanang borak ketang sak pleci iki kudu wajib Jumatan. Mbok paribasan arep titite iki dirubung tengu tetep Jumatan ya. Lho. Tak omong kene mergane tidak ada. Lho, kecuali ada alasan yang bisa dipertanggungjawabkan kalau sakit dan sebagainya itu tidak boleh meninggalkan ibadah. Oh, lah aku harus salah sengeni mbokku kok, Lek. Lah ngapa? Lah aku nganggo rukoh kok disengeni. Ya salah. Lanang nganggo ruko. Wah, iya. Sirku menutup aurat. Lah aku anggar ning masjid ya bingung. Arep manggon ngarep apa mburi aku ngono. Aku ya terus ning tengah-tengah ning dhuwur sekat kae aku. Ra sida salat. Nek urusan ibadah, urusan akidah aja di waino. Nggih, guyon-guyon karo nganterke panglipur ya, Nak. Wonten pamundutan mboten? Mas Yusuf. Baguran, Mbak. Dipun Mas, tunggal mbok setunggal. Injih menika. Aku ra melu Yusuf Ansor jebule dijoli karo sinden sing sisih kene iki dhewe. Nek rupa ya macul kowe aku lho. Ki sinden sing kene dhewe ki. Lah ya aku dijol ke sinden sisih kene dhewe nek babakan rupa ya aku ra menang bersaing to ya, wani bersaing to ya. Pakaiane mompyor, gek jejer dalang, kok kaya garwa dalang ya, Le. Heeh. Kowe ra ngebomi lho. Nggih, anu turu ning transit mau kowe. Iya. Iki aku ra melu-melu ya, Mbak. Aku lho jaman kenalan iki nek garwa dalang ki rak pakaiane beda. Tur mepet dalang. Heeh, nggo kembangan carane. Kok kembangan barang karo jantrilan apa piye? Jejer dalang ya malah kaya memedi ya. Lah kowe nek jejer Dek Yusuf nek misale nang kene iki lho. Pamane aku nang kene umpama. Lah kaya mbahne kakung mengestoni putune. Wis talah. Apa ra iku wis kelinting banget to, Pri. Ora le Mbah Kakung kuwi lho. Diwaca Dek Yusuf. Iya, ini dari Pandagio derek nyimak. Pandagio ki apa? Pandagio ki singkatan saka Pandemen Dalang Yusuf. Oh, nggih. Mengke nyuwun lagunipun ayang-ayang dipun langgamaken dipun lanjut dangdut. Oh ya. Lagon menika kula aturaken dhateng warga ingkang sami rondo saking menyanipun Bapak Kadus Mbaturretna Wonogiri. Oh ya, Pak. Terus iki saka Bu Sri Rejeki Temanggung. Wo piyayi kene. Iya. Nyuwun lagune padha kalian Pak Kadus. Oh. Napa? Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Nggih. Mbak Apri kalian Mas Mimin ingkang Rungokno, Mbak Apri karo Mas Mimin. Aku mung maca tulisane lho. Kuwi mergo tresno karo aku. Tresno ngapa ditulis Mas? Men kuwi iki Mbak Mimin ki ning panggung ngono, men kembali nek pas ora nyambut kembali kepada fitrahnya. Oh, dadi ngelingke ngono ya, Lek ya. Ngelingke ki apik, ora wong serik. Dadi kembali ke fitrahnya, kowe nek ora pas nyinden ngene iki ning omah ya ngarit, nimpal. Ya nimpal.
Iya. Kok Wonten nimbang? melih? Pamundutanipun? Sementara menika. Oh, jare akeh. Dalah kok tidak unekke. Ayo men. Iya. Ki diaturke apa sih? Ya YouTube? sing Mau anu lho, Dik Yohan arep Oh iya. karang panjenengane iki ya seneng manu ning omah latihan mayang, Mbak. Oh Sing dikitanke adik Ideva. Ideva. Ideva Yuan. Kuwi iki ya seneng dalang lho. Oh ngaten. Terus wantene ya sae. Ya becik. Budaya. Ya budaya. Nek diaturi munggah panggung ngono prayogi. iya. Ya sliramu coba le ngaturi kersan apa mboten? Tole ingkang dipun kitanake nih jejer tante kene le. Iya. Jejer tante karo pakmu gedhe iki lho. Bosok. Sepati Mas yo. Masih sakit, Dek, masih sakit. Sudah enggak? Oh, udah enggak. Oh, mula kok dicekeli ngene terus apa, Dek? Lara. Kuwi nyekeli weteng kok yo. Oh, saiki kan wis modern. Apa? Garek pirang dina wis garing. Ora kaya kowe dhisik dadak meme ning nggon watu nggon kali. Kan zaman dhisik kan ya urung model kok saiki Lah laser-laser. iya. Kayak gewedi kan. Abah. Watune iki gede banget ngono lho. Watune. Kok yo. Aku dadi kelingan lampu strongking kae. Nek saya kan ra ono iritasi-iritasi Iya. ra ono. Sugeng dalu Dek Yohan nggih. Panggilannya Deva. Dek Deva. Oh, Dek Deva. Kleru. Lah nek aku njeluke ngono ya bebas. Ya wis. Dek Deva kelas berapa? Lah jenenge. Lah jam aku ya wedi diweden-medeni kok. Jenenge beda diweden-medeni kok. Yo. Gilane. Aku nyritake awakku dhewe dhisik ngono lho. Dek Deva napa? Iki kok sinden kok mambayangke lho. Seneng kok. Dek Deva belajar wayange teng pundi? Teng griya. Oh, Lewat YouTube atau wonten guru ingkang wonten griya? YouTube. YouTube. oh berarti kados Mas Yusuf Ansor. Dulu Aku ya belajar memang dari tahu. YouTube pakai wayang kerdus dulu. Sakniki dadilan kondange muga-muga kondange Mas Yusuf iso numrapi Dek Deva. Nek wis mari tenan to? Ampun. Delok padha ora. Kok padha ora. Apa iki gilane kok bocah. Lah ndek kowe elik kae kok. Apa iki do trocos-trocos lho. Iki dilastri wae lho, sak alam donya mirsani lho. Loh, iki kan apa jenenge obrolan tentang sesama lelaki. Alus sopan lah, kayak pinter ya Allah, aku gelem lah kok. Gelem anake bapakne. Ya Pak Nino Pak ya. Ya. Tak cekel kele anu iki mau lho apa? Mas, mbok aku ya dikalungi padha kuwi to, Mas. Kalungan celurit iki lho. Kok aku kok Yusuf, kene dadi bintang tamu. Kok lho ya? Aku kok penak emen. Ben kowe yo ngrasake. Aku pirang-pirang anu kok mlekoto ae kok lek. Kene. Sekar kadang kongas kandanyo maweh waras ratnaning driya oh Ampun. Sampun.
Luar biasa. Loh, mung sak otot mentale iki dijak lho, lah. Mentale iki lho, Iya, wis dadi. belajar iki ya mung lewat YouTube. Ya, Ora iya. nek sing mentori ning ya Ya. langsung nyantol. Ning sesuwe engko literasine banyak dadi pinter. Iya, Dek Yusuf, arep matur apa? Mengomentari. Iki tadi tak wis suluk ta niku. Anu odo-odo sing nganggo dodokan coba. Coba ya. Dodokan. Mau sak kersane apa sing arep di heeh, sing arep ditokke apa? Hah? Ya. Pengen ibu Bu Mimin. Aku pengen ibu Bu Mimin ngono marah sang-sang. Ngangge dodokan. Hah? Ayo sampean teruske. Non, mboten pati apal. Oh, nggih liyane sing apal coba. Kok nek ra iso ya aja dipeksa kok. Oh, jantur. Nggih. Oh, janturan. Janturan. Oh iya. Jantur ya wayange ya sing padha pas jejer mau. Apa kowe dadi wayang golek ya, Le? Iki mboten komplit. Kok ndak nggo dolanan aku. Apa dadi wayang apa? Golek. Wayang golek. Nek nggo dolanan terus aku nyaman piye? Wediku nek nyaman ki lho. Iya. Ayo Dek. monggo Dik Deva. Serbak, Mas. Hung ilahing awi Gunamastu Purnomo Sidhem awi Gunamastu Srat Mriyang Jagat Karana Sirang Tondo kawahisaning Bisana Sono sinawung langning Wilapa ekstu makrih lastantu lampahing Buddha jinantur tutur katila tula-tulat ring labdeng paradya windur sita ngumpama prameng niskara karanta diantu miyang jaman para pinardi tameng lalata mangkya tekap wasananing bupita tanuwung ranggeng prambang matumpa-tumpa marma panggo panggugung sang Purwengkata sih gebyar dumadining wayang Purwakani kandha narik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen saya karas mulat sarira hang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani ler jalma ngira kaca careh wis rirangkep cak ing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran ya kuwi jatine amriksani pagaran ringgit Purwa Surya Candra Daru nyang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangidri bawana Purwa tekeng dosina gilir gumanti temahan dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar saya sinarambun kaya jawah pating krembyah dadi padangan kutu-kutu walang tangga buron wana miyang Burantaya dadi branakan tanpa wicalan padang trawangan sinaring Sang Hyang Rawi ingkang ngarsa amerbawane jagat mungguhing jagat witan dok mungup-mungup mungguhing kalingan nukir abang mengangah lamun leksi yayah handirat-handirata bumi saya dangu sumrut Sang Hyang Arka
katon semoblak kanan kiniring abang esmu jenar kaperbawan sinaring sang hyang Basanta tan mentuh katon ijo royo-royo hamengku gunung biru moyo-moyo pucuking gunung kinemulan gendanu kasiliring prabancana lenggat lenggut nganti kaya mekutu-muku tan atawis dangu solahing kawula tasih dan ilo arsa angupaya boko garap tegal sawai Sampun. Angge. Sampun Dede Manjih, luar biasa. Berproses, berprogres. Lah, tetap gladen, tetap sinau, tetap jadi diri sendiri. Terinspirasi saking Mas Yusuf mboten dados menapa ning tetep mengke kedah duwe ciri khas piyambak. Men mudah diingat nek pancen penyan pengen bener-bener terjun wonten dunia seni pedalangan. Kados Mbak Mimin. Kayak gini kan Mbak Mimin kan juga punya ciri khas. Jadi ciri karo khas iku keh cirine nek. Ciri ki cacat ki, Pri. Sik iki aku ana kenang-kenangan ya wis ya ora ketang elek-elekan. Gandeng ana blangkon ning omah tak aturne ning Dewa. Oh, elak. Tinggokke sisan. Iki ya iki gegeden ra apa-apa sesuk ngunduri gede. Nek wis bar supit ki biasane bocah terus sok lemu. Terus gembrundung Mas. Nah, tak nggokke ya. nggih corne wit-witan bar dirancasi kae terus tukule oke. Kayak dhewean ngeki apa ya, Lek? Masa arep ngeki gelungan ra ya ora to? Aku tak ngekei jiwa raga kuwi ditinggal ning kene. Dan Ora ming iket, Dik. Iki no wayang muga-muga iso nggo sinau. gladen. Ya. Bagong kolor. Weh. Kaya kagungane Sergi. Suwargi Pak Seno ya. Heeh. Matur nuwun. Nggih aja didol lho iki lho. Mboten. Luar biasa. Nggih. Nah, Ya ming Pon. nggo kenang-kenangan, Lek. Iki nggo ngrumat blangkone ben ora lecek ya. iya. Ki ana mereke semen Gresik. Ah iki. Kok blangkon kok mereke semen Gresik kok. Ora. Wis gek dicopot. Nah, Nek gelungan kuwi kok mereke Kuku Bima ya, Cek. Ngopo to kok aku salah terus lho. Sampun aku ngomong kok dipoyoki terus. iki mereke udu Kuku Bima iki, Lek. Apa? Mereke Toto. Totoi toilet iki nggon. Deva mriki riyen. Nah, diagem mawon. Diagem wae. Ya aku enggak apa-apa lah bagus sih kok ngene pinter. alah. Iki soleh yang saya lihat itu bocahnya santun. Raden-raden cah saiki kadang kala rak ya nyun sewu ya ora kok mbandingke meneh santune menika lho patut Tor saiki ki, Lek, basa Jawa ki neng wilayahe dhewe Wong ki Jawa wong paribasan. Jawa paribasan iki wis rada angel diajarke ngono lho. Dados Pemene- bapak ibu nek ning dalem seyogyanya ngajari putra wayah menika basa Jawa. Nek basa Indonesia, basa Inggris Pak Guru wis ngajari. Merga wonten basa Jawa wonten tataranipun, wonten unggah-ungguhipun, wonten budi pekerti. Dados mboten klentu menawi Dek Deva menika remen kalian budaya maliginipun ringgit. Sukses, pinter, sehat, soleh ya Le, cah bagus. So nek dadi nganten ngundang budhe aku suwidak umurku.
Engko sek Sumbene swidak 5. nek dadi nganten ngundang Bude. Ya nek tekan Nah, dilari dali tak. Ya, Ayo donga iki sing apik. toko sing apik. Sik, sampean mah persis panjake iki lho. Sing agem nek ki mau rak wis danturan wis, Nggih. suluk wis. Nek bawa apa nyanyi apa ngono, Dik? Nyanyi mawon. Nyanyi mawon. Ya. Karaoke. Lagune apa? Lintang Asmara. Oh, Lintang nggih, Asmara. Lintang Asmara. Niki kula duet kalih punaan. Oh, ponakan nggih. nggih. Sinten? Niku Fanya. Oh, alah Wah, pinter. ya Allah. Meni alah iya. Sini sayangku, mriki. Ya Allah, ki kok iso apik-apik iki dhisik piye ya lek Lah gawene? iya kok iso apik-apik resik-resik sopan sopan. Gak bibite piye ya? Arep kowe Minat apa piye? lah. Apa aku tak golek jago kene ya, Mas? Yo alah, Iya. nggih. Alah ya Allah. Cantik ya. Ampun, ya ampun cantik banget. Nggih. Namine sinten, Adik? Fanya, Fanya. Kelas pinten? setunggal. SD. Nggih. Nggih. Ya Allah kendele ra. Iya, salim sama Mbah Kakung dulu. Iya. Wis sakarepku sing penting bocahe seneng ora Iya. wedi. Mbok ya eyang nguti ngono kok Mbah Langkung. Mau nyanyi lagunipun? Bintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara Bintang iya. Asmara. Langsung nggih. Siap? Oke. Monggo Kakak. Kita joget ya, Jas. Ayo ya. Iya. Goyang, Jas. Asik. Jas. Ya.
Len. Terima kasih, Dek Fanya. Lah, bibitnya apa-apa? Lah kula mriki iki golek sangu malah kok nyangoni. Loh, nek sampean nyangoni adik dua itu, engko sangune sampean ngene luwih akeh. Oh, ngono. Ibarate wong sedekah ki Iki ra ngene ta, Le. Ning panggung ki dalang ki artine rak ngudal piwulan. Dadi ora ana alane nek dalang ki tontoni sik. Nah. Aku ora nggo duit ya. Lah apa tak silihi sik? Heeh, kene. Amin, nggih. Pripun? Ya kene. Halo, nah anu salim sama Mas Dalang dulu. Sama Om. Lah iya. Iya. Iya, weh. Sing pinter sekolah aja ora bisik ya. Ya cacine kok ora bisik. Maksudnya sekolahnya kudu dirampungke ngono lho. Dirampungke sik, iya. Iya. Iki bayaran wingi bengi. Oh iya ta, wedar kene-kene. Ora iki sengaja aku nek nyimpen duit iki tak dekek nggo amplop. Lho lah iya. Nah, siji-siji tolong disampaikan, Lek. Nggih, kersane mriko ki Oh, ambek suwar kendel. panjenengan. Nah, kalih di anu Heeh, wah janes. Iki aja dienggo tumbas permen ya. Iki nek iso dienggo nyalangi dienggo tumbas putihan wayang kulit ben iso kagungan wayang kulit. Nah, iki. Ya, oke semangat ya. Wah, generasi penerus, Nduk. Iya. Oh, Konangan. dadi bapake kuwi mau termasuk eksploitasi kuwi mau. Niki sekedhik saking Tante Apri, nggih, Dek Fania kalih Dek Deva. Ora ketang bapakmu ngeki aku luweh. Ini iki nggo patut-patut. Nggo sarang, nggo pancingan, nggo pancingan. Nah, iki nggo pancingan, gur nggo cambuk semangat. Kagem Dek Fania kalih Mas Deva. Nggih. Nah, ini buat Dek Fanya, ini buat Mas Deva, nggih. Pak De belum. Nah. Gandeng aku nek kene niatku ya gur silaturahmi. Duit mriko ora mung angka to. Lah, nek silaturahmi itu keberkahan, itu sedulur nggih to. Nek duit ya mung entukmu duit tok, ora mesti berkah. Anu iki mampune budhe gandeng budhe iki rondo iki 20-20. Wah. Kok lering ki. Budhe iki biasane meneh oke.
Nggih, sehat-sehat pinter nggih. Tondo tresna, dieling-eling Budemi dolan ten Klaten. Kula pun dolan mriki njing jalan dolan ten Klaten, ten gubuk kula. Lebih tepatnya istana gitu ya. Iya. Istanane Betari Durga. Istanane iki lho, abdi-abdine. Nggih. Kuwi iki grapyak-grapyak. Oh, ngaten. Lho, Contone. Sampeyan nek marane Ndek Likmin, Nggih. lagi mlebu ning halamane ngono, ning latare mesti dibagekke. Bagekke lik. Kae wedhusku ya, Pri. Oh, kono blantik kaya. Iya. Jos, Makasih ya, Dek Fanya. Makasih Dek Fanya. Dek Iya. Deka. Duitnya jokekke mbokmu. Oh, ndek tabungan dhewe-dhewe kok. Mbok ning fan kita lho, Jos. Mbok Cedek. Oh iya, nanti nek dikasih mama ndak ilang. Oh iya. Ya mudeng. Makasih Saling ya. dalan ya. Pinter selalu ya, Dek Fanya. Iya. Sampun, Dek Deva. Iya, Dek Deva. Mau nyanyi lagi? Mboten Sudah. Sampun nggih. Ya. Nggih. Siap Dek Dewa semangat pokoknya. tak mandap kula. Nggih, Nggih. makasih. Alah, kek sopane Nggih, kaya siap. ngene. Kek. Lah aku arep anak sopan piye bapakne merosal dhisik aku ki beda to ngono to Le. Lah le gawe nang Oyo kok Mas. Kok ya diwedarke dhewe lho ora. Beh. Karo ya ngene cari temen. Mula ngono iki digoleki halale sik. Aja mburu seneng lho mesti ayem ning mburu ayem di situ ada kesenangan lho. Diluruskan aja mung mburu seneng. Ning mburu ayem di situ ada kesenangan. Nek golek seneng lho mesti ayem ngono kuwi lho. Lah kok peningkatan ning Oyo biasane ning galengane dadi yo. Ning Oyo. Nah, suka pari suka, Nggih. menika. Mboten Napa lo? mundutan malih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Pak Ngadya, pidalem ngeleri pelayan Gunung Kidul. Nderek wungon nyuwun langgam ninggal katresnan. Oh nggih. Gending punika kula aturaken dhateng sedaya pandemen wayang kulit, dhateng Masda dan Anselaras semoga sehat dan sukses selalu. Salam kagem Mbak Mimin dan Mbak Apri semoga sehat selalu. Sembah Terima nuwun kasih. ingkang mantau streaming Nggih, lumantar. Pak Ngadio, Pak Ngadio. Pak Ngadio. Iya. Ngadio kaya tanggoku. Nggih. Sinten? Anu namanya siapa? Dio. Lah jenenge Ngadio. Dio. Ayo panggilan dia sing keren. Iya. Iya. Iki diatur ke apa sih? Iya. Dek Yusuf. Ayang-ayang Mbak Yo. Ayang-ayang. Menika Ayang-ayang langgam. Iya. Heeh. Maka kanca-kanca. Moga sareng-sareng. Iki duet aku karo sliramu. Oke. Nah, kowe saiki madeg MC sik disiarke upamane kowe dadi MC ngono lho Lek. Baik, ladies and gentlemen, kali ini hadir sebuah nomor lagu koleksi dari Risang Goto, kalau nggak salah dari Pacitan ya. Ini sebuah nomor lagu bertitelkan Ayang-Ayang, hadir bersama artis dari Kota Klaten, Princess Aprilia, Sucipto Suzuki dan Suki B. Elimen. Baik, Baik. oke baik. Kur baik kae lho. Dikasih satu persatu ngono. Dikasih sebuah nomor persembahan dari kami, Princess Aprilia dan Sukime dengan Ayang. Ayang, terimalah. Baik. Zaman di kaset dhisik kok dadi Kaset pita. kita kaya lah apa-apa lah. Iya. Kok malah ketok nek mengi. Oh alah. Pripun Pak Dik kula kelihatan cantik. Nah, 50 tahun ayune kaya ngene kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lah. Lho Kuwi nek karo aku mung ngrasani jenengan. Pripun? Wong kaya Raosan pripun ngomong. spek kaya ngene iki kira-kira gelem pira. Kuwi Pak Pardi kuwi. Sing penting kula Coba. sing penting kula kaya saya tuwun mung golek tentreming ati kok Mas. Kula duit iso golek pangan dhewe. Mas Picis Raja Brana kula wis duwe lho. kowe iki lho Lek. Ayahmu ki ora ning kene. Ndek, ndek. Kae lho. Bapakne Yusuf. Halo Papa. Ini cuman anu sandiwara di panggung, hatiku tetap padamu. Ya. Ya lagi mbokmu kualan ta Le. Ora kuwi ngroman andine bapake apa piye kowe? Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Ayang-ayang wis diaturke. Sampo dipun pinangkani. Ayo ngejak Waranggono, Dik. Sinten Ya, ingkang Bude. kapiki? Mbak Mbak iso sing Mbak- beda dhewe nggih, seragame, Mbak Era. Irawati sik. Mbak Irawati, monggo.
Monggo Mbak, nyuwun spotipun kagem Mbak Spote. Irawati. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian Jakarta. Saya panggil Nalika dari tanah bermuda. Bisa tolong tempat saya. Saya duduk di sini sambil mengangkat kaki melihat dekat asing. Ke kanan dan ke kiri. Lihat becak lari dari tak berhenti. Becak jalan hati-hati. Saprening ganggu nganteni janji. Hop. Daning hati dondong jret. Iki kesenian apa? Walah. Kendali Mbak Irawati. Sugeng dalu akan. Sehat kabarnya ya Sehat. ampun. Suwe banget ra kepethuk. Ya. Maaf. Napa? Saya tahu nek Kenapa? aku dinek nyum jenengan engko nek aku mari lho, Mbak. Loh, mari piye to lah Kok- sumat apane? Kok nek nyium jenengan, kok nek ngantek Sukimin metu, kuwi bahaya. Metu apane? Wah, iki ra duwe to. Kok ora duwe piye Iki to? entrane nganu gendong tenggok isine entik. Apa? Kita wedok ora duwe nganu. Ra duwe dedek ngono. Kuwi iki kodhok mangan kupat. Apa? Dhuwure wedok, ngisore jengat. Tak. Wirane iki lho. Oh, wirane jenget. Lah sing dhuwur jenget ora. Mang terapi, Mbak. Wis ra iso. Kok dadak diterapi. Ya nek ndak suro ya fungsi, Mbak. Kok fungsine kudu Jamasan pusaka iki lho Oh, maksudnya. disepuhke. Tak kira nek terus nggo sajen. Sehat Bude. Alhamdulillah pengastinipun sehat, sepenting sehat. Nggih. Niki rada susut, 4 kilo ya ora apa-apa. Lah tekne napa? Miskram, bar miskram. Oh, bar miskram to. Soal iki rahimku rentan to, Mbak, kan ana miyume to. Dadi. Oh lah, kuwi nggih kan miskram dikiret. Lah Bu Bedan ki sing ngiret ora resik. Lah terus? Gek sikile bayine keri ku lho. Iki ngono abrakku dhewe. Kak, keri siji mau keri kabeh. Mbet ala kuwi tak kira sikil bayi. Sikil kok ora ana kukune, ana drijine. Sikil bayi kok diwu-diwu lho. Sikil bayi kok merenges. Jalan. Dik, yo. Lagi diatur ke apa? Mbak Irawati. Nek enten Dik, Mbak Irawati alusan lho panjenengan nek karo aku gradakan brangasan ra apa-apa. Kali Oh, Mbak ngaten. Irawati menika kedah alusan. Ayo empan papan. Oh, Papan-papan. nggih. Nggih. Nembang, Mbak. Lho lah iya. Nggih no. Nembang napa wae wonten pamundutan. Nggih. Ninggal katresnan wau. Lho lah nggih. Gegere putih kok men lah. Gegere putih banget. Oh ya nek ketok dandan wedok anggere wong wedok ayo ya kaya ngono to men kowe iki. Jan. Kok resik nek beda karo tekku ya. Titekmu kok ngapa? Kono kuwi anu kok cinta Indonesia dadi sak kulite ya dibatik. Ngono kuwi. Batiane apa? Kuwi tilas bubul, Mbak. Batiane ya putih. Kuwi kadas. Ninggal katresnan Mbak Irawati. Nggih. Langsung apa bawa? Bawa dong. Bawa dong sih. Sak menika mapanipun wonten Temanggung, Mbak. Nggih, wonten Temanggung. Peneripun pundi Mbak Irawati? Selo Pampang. Selo Menika. Pampang. Tembara. Nggih, Oh. dari rumah saya ke sini masih 1 jam. Oh, nggih ra kita nggih. Iya. Tepi. Wonten kang nderekaken? Dalam Wonten kang nderekaken? onten. Oh, nggih syukur. Soale kula dhewe ya iso nyopir nek jarak jauh trimo golek sopir. Oh, ngoten. Ya kok nek ger kalungku sing ilang nek ngantek kehormatanku dilenggut wong ning dalan gitu sing kula jaga niku, Bang. Kehormatan jenengan ki ndi to? Oh, ket mau Kehormat- kehormatan kok ngene lho. Kehormatan kok dikerayuk. Kehormatan kok. Budi, Nun. kehormatan kok dilewek. Lah iya. Lewek. Kok menjaga kehormatan kok angger bar kok kene kok mampir pasar sapi Mbak Romo. Kayak Apa? golek ekstrakurikuler. Golek anu ya. Ekstra, Mbak, Oh, tambahan. pijet. Ngono. Niatku pijet ning kono ya mbuh nek niatku pijet. Aku nek karo wong lanang kudu tak niati sedekah kok nek kono perkono-kono arep bertindak nista ya kan sing salah kono. Ya tapi jenengan nek dinestani gelem ora? ya dokoh to, Mbak. Ngono lho, malah mapan. Bawanipun Mbak Irawati. Oke. Derek panjenengan wong ayu. Nggih. Manut, Mbak. Mari ngono. Pangkor mawon Mas
Mas Bayu, Mas Ayu. Mas Ayu, ya. Mas Ayu Gupita. Angger dilem bagus. Alah. Saku. Terus ikete sesak terus. Lah nggih, angger diarem bagus kok ora kok berdemes ya. Sing wedok terus Altin nyekel HP. Ya. Sing gender iki angger dilem bagus. Kacamatane rung ngembun. Monggo Bu Irawati. Nggih. Iki piye arep mulai Sinden kok lewat kae to. Oh alah. Monggo Bu Irawati. Nggih. Mingkar mingkurengan Aja diganggu lho, iki munggah ning Semarang lho. Munggah ning Semarang ya. Munggah Bandungan wis dhuwur Bandungan. Semarang ya. Pangkur Semarangan. Akarono karenan marati Hati Mbak. nggih. Bukaan 8 akean sik. Selamat. Selamat. Pak aja tiru-tiru lho, Lek. Jali Sarah. Aja kembangane kalau menjinge muntir kok malah iki kok. Lah iya wong wedok kok ndek kala menjing lho. Kok kalau menjinge pindah cengel kok. Iki jenenge Nick Apple. Alah, kuwi sing dijenengke teleh ya kuwi. Telah ki nggo pitik. Tembolok. Wong wedok suarane gedhi. Tembolok. Nah. Kuwi jalu ya. Kok Jaluk ten kene. Dhisik mangan woh kuldi iki lho. Sinoba sino karata mrekereta pakaratining ngelmu luhur. Ponine Mbak Irawati ki apik. Aku melu-melu ngono mas kok tarangan pitik. Berarti apik dienggo kunur Oh, nek sinomku ki apik kok. Lah nggih kok asal. Jenengan kok ora duwe. Aku nyoba kok sampean ki dadi rapatet malah nggo omah tinggi kok, Mbak. Dadine sinome jenengan iku mapane mboten teng mriku. Mboten ten mriki. Teng ngandhap. Ten ngandhap. Kula wedok fertil kok subur banget kok. Oh, ngaten. Sinome ora ning kono. Teng pundi? Ning dodo kok. Wis simbar. Kok jenenge beda-beda. Sinom, simbar, godek, terus iki kumis, Pringos, Pringos. jenggot. Terus nek ning kene apa, Kak?
Simbal. Nek ning ngudel. Nek ning ngudel kuwi ya kuwi baby simbal. Kok ana baby simbal barang. Baby cumi. Apa iki mau baby Kok anarkis aku tak amar. Mas aku lamar wong rusuh-rusuh aku ra gelem aku. Karo sapiye lho? Wegah aku rupa nyun sewu ya Mas nyun sewu lah aku jujur. Sing Jaipong pengen diambung neh jare. Jujur ya Mas nyun sewu. Ketoke aku ki lho rupaku elek. Ning nyun sewu nek kon ngomong-ngomong jorok ngono ki ora tekan rasaku. Lah iki jenengan Padha-padha le ngomong mbok ngomong sing becik kok ngomong sing jorok. Nek nindakke? Nek nindakake mah ra apa-apa. Dadi malaikat le nyateti genah catetane ngono lho. Dadi ora samar-samar. jenengan tekan kono karep ning ndi? Arep ngopo? Ayah, aku pengen dibuahi. Lah galo ngejak ning jero lho. Golek engkon kok, Mas. Mas, ora entuk mlumpat kok ngono kuwi. Carane istrimu adalah sawah ladangmu. Lho, nek nggon agama istrimu adalah sawah ladangmu. Meh tok perlakukan karo Ayo kayak dipacul ngono. Meh karo turu, karo ngadeg, karo lungguh, karo mlumah mengkur monggo. Ning mergo menungsa kudu nganggo adab manusia men anake ndek sopan santun unggah-ungguh, duwe rasa pekewuh, rasa wedi. Kok malah dijak mlumpat pager, aku ra ya seneng. Alah. Lah lek sing mbok kandhake kuwi nek aturane dienggo wong lenang bebojoan karo wong wedok. Lah nek wong wedoke model kaya kowe ngono ki ra ya mesake sing lenang. Lah kok wedok spek Banaspati yo. Bude. Rene Thomas. Pripun Mbak Era? Dadi wong wedok niku mbok sing rada jual mahal ngono lho. Lah, iki klerune jenengan. Lah piye? Ora mudeng agama. Lah piye Nek ta? sing lanang pasif, sunahe wong wedok ki sing aktif. Lah kowe iki apa bojone sah? Lho aku tuku aku tak bayar. Tak bayar kok. Wedone Lah kowe iya kok. yo tak cucukke wis bayar oke. Tulima ya nek buruh ya sedina. Bar pintu 5 kok ora dikapak-kapake, gur dienggo ngabar kanginan. Tuas aku nyewa hotel ora dikapak-kapake. Hotel Semarang. Rene Mas. Terus gak diterus kene bawah. Aduh. Kapok. Ngeleh tibake. Tibake ngele lho jebok tahu bakso. Alah. Kaeto mrapne tanah Jawa agama agame Gula ayah wis teko. Lah. Kula mboten badhe ganggu, kenyan kedah profesional. Nggih. Perkara kok aku nek cedaknya ki mau memberikan dorongan moral tok. Ya Allah mesra banget Oh ya. iya, mesra banget. Ayah karo bapak iso mesra banget. Itu ayah bapak, ayah bunda. Oh iya. Pak ayah ora bapak iki gundulku Iki melocot ayah, tok. iki ayah, iki Aku bundas. aku Mimi. Mimi. Mimisen. Monggo Mbak Erot. Mbak Erot sapa? Mbak Erawati. Kok Mbak Erot? Mbak Erot. Wong edan. Iya. Ayo, saking pundi Mas? Saking dene, nggih. Saking ajeng napa wingking? Bika buka celuk napa ing kendang. Oh.
anane ya anane Ming Makestoni to. Nggih, jenenge Mbah ki anggo tambah kok. Aku mung njurung donga nggo sliramu, men karirmu sak karonen sansaya meningkat. Amin. Nek kaya aku ra kene iki gur golek sedulur to, No. Oke. Ayu wis tau ayu, sugih ya tau sugih, tau laris. Kabeh dalang-dalang pengen ngayunke aku. Aku saiki golek apa? Aku golek tentreme ati. Kok apa jenenge ngendikane Mbah Uti iki lho, ayu ya tau ayu, sakjane uripe ayu ora tau. Nek ya gur ngono. Ayu lho digoleki ra ono. Iya. Walah. Kok dadak siya. Pripun, Mas? Nah, wis karo le mekinge genah gelem kuwi. Lah iki ngene iki. Lah saklop. Lah tekon ngene iki. Lah tekon ngene iki, Mbak kowe ndek Twitter ra ya ora duwe, aku ora nggo Twitter. Duwene apa? Duwene apa? Kula duwene micet. Wong edan. Sampun. Sampun wong Terima kasih. Dadak dibenekke barang iki lho. Pripun, Mbak? Ming slewo. Tak nggo joget ki mah ngelumpuk susuku. Oh ya dadak dibenekke ngene. Susu kok malah arisan ya. Jenengan dibenekke ora? Mboten sah. Mboten. Reoni. Men healing. Nek ada nyepelekke karo ngene Mbak Mimin ro ndek jenengan lho. Lah piye? Apa ngene Mbak Mimin lho? Kok iso? Ngene Mbak Mimin iso dipeme, nggonmu apa iso dipeme Ora susune? iso. Iki sak diperes barang. Oh, kuwi nek ndekmu nek gatel rak dikukur. Heeh. Ndek Mbak Mimin ki nek gatel dicopot diketek ngene lho. Metune coro, ayam. Kala jengking. Kala jengking. Ketonggeng. Lemut. Kelabang. Nggih. Makasih Mbak Era Nggih, Wati. menika sampun, Mbak Nggih. Sangi. Piyai kok wutuh ya, Mas Jan. Lah wuto ora ya uyu ora kelong apa-apane. Lah ya, Jan. Jenengan ki. Layak jan apa? Ayu ngoten lho, sempurna ngoten lho. Oh. Aku pamangki sesuk arep botok kok primen rada anu. Bodok melanding apa bodok Tarik teri? benang ngono lho kene ku men rada. Benang senar. Ngono tok atur lho. Wis jatah iki aku ya gumun lho. Iki ki kulit apa jarek kok wirone akeh. Aku sing tak nggodono Dria kok pri tak tidak untuk merawat diriku sendiri. Lah terus bangga apa? Nggodono Dria. Walah, iya. Oh, iya. Sambung sinden. Sambung, Mbak. Sinten? Ana Mbak Anggi karo Mbak Niken. Oh iya. Mbak Anggi karo Mbak Niken. Mbak Anggi karo Mbak Niken silinder ayo. Silinder. Iya, butrek dan sakit kepala tak tong, butrek tak tong, tanggapan saja. Butrek ada obatnya, obatnya nonton kita semua. Apabila budrek nonton Banci 2. Dijamin butrek. Dijamin San budrek. saya budrek. Nggih. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu. Mbak Apri tambah cantik. Ya piye wedok kok ya. Lah. Mbak Niken ki pirang-pirang episode izin terus. Soalnya kekesen le futsal. Sinden kok Futsal futsal. anggape. Lah izin lah kriten kalko futsal ki lah. Oh, mboten. Sik, ditambahi siji meneh kembarane Mbak Apri ki. Sinten? Ayo Mbak Yanti yo. Oh Mbak Oh, Mbak Yanti. Yanti. Ayo Mbak Yanti. Iki kembarane Mbak Apri. Kembaran kuwi mirip kok kuwi. Iya. Kembarane Mbak Apri. Apa le merdukun Kowe padha iki ya? ngarep ngarani aku bodine lanang ngono to. Ora. Wajahe iki lho. Mas iki rak mirip. Layarane aku ki jare gagah jelita iki ki apa bedane ora? Ya padha lho kaya banci kok. Maksudnya Wah. Rabolo aku. Rabolo. kecere Mas, kecere. Keh aku jajar Mbak Niken ngopo? Keh aku ngopo? Wis kono sinden-sinden do paduo. Ki musuh bebuyutan kok. Jotakan. Nggih, tengah nggih. Kowe kene tengah aku mau jajar Tengah. Ya Allah. Kok le sia-sia ora. Iki Iya. Mbak Yanti saka Gunung Kidul. Nggih. Dek Anggi saka Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kelut. Magelang. Mbak Anggi. Mbak Anggi saka Gunung Tidal. gitu. Sekarang rumahnya Magelang. Oh Magelang. Nggih. Oh, ndereke gendeng. Apa wis resmi positif piye? Dereng. Sampun, oh dereng. Anu ae Mas, nikah desa sik wae aku ya nikah desa sik. Kondangan tok di sekseke wong desa sik ngono kuwi. Kowe nikah sego wadang kan to, Lek? Sego pindang kok sego wadang. Oh alah. Ji. Ngaturke napa niki? Ayo monggo sak kersane pamundutane ya minggu mau. Sak kersa panjenengan. Selendro genti lah. Ya, Sulendra Malik Sarung. Lasem. Urung kok es lasem iki.
Iki kayak limbuan kok wis lasem ae. Yes. Apa mak lagune? Pak De. Pak De. Nggih. Heeh. Pak De Sukimin. Aku bojone sapa? Lah kok bingung? Kok bingung, Apa kowe ayo. iki lo tren kok? Lah akeh banget sok mirip sapa kira Aduh. Wong seneng tok ning donya. Nggih. Ingat ada hidup yang lebih panjang lah. Iya. Mergo sejatine wong ning alam dunya iki mung kon ngibadah. Mosok ngibadah terus ora kerja lho. Kerja kuwi nek diniati becik ya ngibadah. Nggih. Kumpul bojoku ya ngibadah. Nyumbang ya ngibadah, ngarit ya ngibadah, ning Nggih. paletong ya ngibadah, ning pasar ya ngibadah lho. Tergantung niate no. Tergantung niate. Dadi nang donya kok ibadah terus nyambut gawe pil. Nyambut gawe iki ya ibadah lho. Nek kanggo wong sing apik niate lurus, kabeh mau direken diitung ngibadah. Nah, jan penak Dhisik ya. sekolah STM ngendi to, Lek? Kok STM piye to ya sithik-sithik ya ngaji. Oh, alah. Tak kira sekolah STM. Mbak Via ya Mbak ngadeg. Mbak Pia. Pia, ayo. Mbak ya mesem wedae apa? Mbak yang guyu susah pedae apa? Padahal apa tetep ing janji aja aja tansah juwa nadyan kaku uga tansih ing janji pesona tansah tak enteni yo bareng anggur diluring kagunan watone tumaman mesti Nggih, sugeng dalu. Mbak Apa? Pri. Sugeng dalu, Dik Sugeng Pia. dalu, Mas Mimi. Arep undang Mas, arep undang Kakung, arep undang Lek, Pak De wis monggo kersa. Ki aja klewa-klewa lho Mbak Via. Lah piye ta? Kuwi iki Widowati Waranggana kok Oh, Mas. gitu? Pun mboten cah nyritake nek wong ngerti literaturku lho, pikiran- autobiografiku, Silsilahe. silsilahe. Mula dhek iki rak duwe jeneng asline. Asline? Mimin Angga Inggi Traing Wilutama. Ya iki. Traing Wilutama. Heeh. Wilutama ki betari ning jaran iki. Jaran. Bojone Oh, Durna. berarti biyen-biyene iki trah jaran. Bojone ngono to? Durna ki. Nek penting rak betari. Betari kok nek jaran kok ya. Ya ora apa-apa sing penting betari. Gak wis dadi rakyat jelata ora Ngeyel apa-apa. to. Kandhane kok sehat Dik Pia. Alhamdulillah, nggih sehat. Sik berkah. Sehat. Dek Via menika sampun kawengku dening Kakung menapa tasih single menapa malah pun gedabel. Kok ngedabel? Dene Gedabel ki maksudnya pripun? maksudnya Gedabel wis wis awake wis kandel wis ndek bojo, wis tau kagungan putra, wis tau nggar bini, awake rada gedabel. Oke, berarti kula sing gedabel niku. Oh, pun di anak. Nggih. Oh, nggih. Ning rodok gedabel. Oh. Durung patek gedabel. Bojone jenengan kok ra sadar-sadar ndek bojo. Lah pripun to? Ndek bojo kok gento. Lah ora apa-apa wong trima-trima wae kok Lho bojo. kan enek plus minus le kaya Dik Via ngene iki. Heeh. Plus e? Lho plus iki nek kowe apa jenenge Perkasa. perkasa ngono kuwi wong lenang karo nggodhoe wis gigrek sih. Nah, betul. Kok malah betul. bijak gelut. Iya, ngono kuwi. Minus e? Iya, nek digodho tergantung kowe ngono kuwi. Nek minus e? Minuse ya gur emrel kuwi. Nek aku ra iku tak gawe elek kok, Pri. Men wong lanang do ra seneng. Lah kae wis tuwa elek, pancen tak gawe elek iku membentengi kehormatanku. Berarti asline ki cuan. Cantik, tak make up karakter tua men do wis tuwake ora do godhong ngono. Tak dudahi fotomu nek nang omah pas seporotan ro sarungan ye. Ya cantik Yan. Alah bluduk kan. Kira ki kaya sing diomongke. Nggih, ngaturke napa Wong Ayu? Ana request, Mbak. Nggih. Apa? Saka penjane Pak Nanang Prasetyo wis. Pak Nang. Pak Nanang Prasetyo. Wis transfer pira, Nik? 500.000. Ning pancen apa? Kepiling Pepeling. Oh, nggih dicaos sing karo gugur gunung ning gugur gununge Pelok barang. ya ora bareng to ya engko to ya. Nggih pelok barang. Beda. Pepeling rumiyin. Iya. Langsung
Non? Langsung. Prayoganipun mawi bawa. Mawi bawa. Kontes bawa. Iya. Mau Mbak Apri urung bawa dhewe lho bawa sore dhewe. mau. Arep adol apa kuwi? Oh, Mas enten sing ajeng bawa. Sapa? Pak Aril. Pak. Aja gawe peraturan dhewe. Ora lambangane bobo lho, Mas. Kowe ndong lagi nonton tombol ngantuk kok. Ora, kuwi iki sing didumo ki beda, gur ngene-ngene Kok tok. mbok doranggang agak nonton ketoprak Jepang ngono kok. Ketoprak Jepange. Monggo Mbak Apri kali Mbak Pia bawa. Nggih. Ayo Mbak Mimin bareng. Ojek lho ki mangke. Sing tuwa nuwun sewu tuwa ki metu-metu wis nggawa. Lah nggih. Iya. Wis gawa pewarah. Nggih. Monggo wong ayu. Siapa sih? Siapa sih, Bu? Ya sing Ya, cap cip-cip, sing ya. nom-nom sik ya Mbak Apri sik ya. Oh iya. Nama kuwi? Rukun Islam Welak. kang lima puniki. Atase metu lanang sore sapeke kaya ngono ya. Lho ngene iki nggo pengeling-eling kanggone para wong lanang lho, Lek. Lelaki. Nggih. Kanggone lelaki. Dadi wong lanang nek ndek bojo, nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka bodi. Aja kenyut suarane tok Lah iya. Kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Lah kecilik to malah. Kapusan. Malah kaya anu bedol entik. Kak entek lho. Kak entek lho. Katin dana mreng para sesama. Ya, Nduk Pia. Aja pada ditinggalke. Monggo Ayo, Mbak Mbak Mimin. Mimin. Oh, sing nggon angel kuwi ra mampu. Pasrah. Kok le ngasorke. Pasrah. Monggo Lah, jare pasrah. Oh iya iya Monggo pasrah. Mbak Mimin iki bagian sing ragi awrat, kula Oh, mboten iya. mampu. Ngomong wong tuwa. Dadi ngomong pasrah. Wong tuwa iki ra wis maleh. Kelengganan no Mbak Malih Mimin cilik, monggo kula bagian sing awrat mboten mampu gage. Nyuwun pangapunten menika bagian awrat. Kula nyuwuni dipalilah bantuan panjenengan, Bu. Oh, iya, sing Buta. Sing angel sliramu ora mumpuni. Nggih, ngoten niku leres monggo. Mesti Ngomong. kayak senior ki mesti suarane Jos tenan elok. Elak. Coba ya. Rukun Islam. Senior, sinden senior kok nek bawa kok iso nganggo kain ngono ya. Rukun Islam. Kuwi arep bawa apa arep nyendal tali wangsul kuwi. Sing maring Rukun lampu. Semuanya punya cara pendekatan terhadap lagu itu sendiri-sendiri terhadap lelaku itu gendengin pendekatannya beda-beda. Mbak Mimin ki cerdas ya, pinter ya, pinter nutup wirang. Tiwas mau nek arek tak kon dadi guru kuwe. Lah apa? Jare apik kok. Sahadate kang angka siji Angger nyuara banter kok mesti nggo tole kok dipites. Oh mulane tok sampar. maksudnya energine iki men terfokus ning nggon kene ora Si anu to. ngendi. Si sapa jenenge? Si sapa Slamet. Mukidi. Oh. Niki tak jenenge maksum kok. Langsung. Bojone Mbak Lisa. Ayo, Pia. Kang angka loro salat dene kang telu
Ramadan nindak napasa. Ayo Ces Mimin. Kapak ya kaping 5 ngibadah haji. Cek, kowe patute nek suluk pas ngelik kae. Labemu. Sing kok pitik keluru mak sange. Wis setengah siji, Mbak Min, Mbak Pri. Lajeng Rak tekan gara-gara ta Dinan? timbuan. Oh iya. Insyaallah. Nggih, matur nuwun. Tak neruske lakon sih, Kek. Nggih. Iya. Sukses kagem Dik Yusuf. Amin. Sukses kagem Dek Deva. Rezeki lancar, sehat kagem keluarga besar Bapak Yoga. Sekalian Ibu Ani. Muga-muga Deva aja ngantek merucut saka kudangane wong tuwa. Sukses, Selamat sehat. sing nanggap, selamat sing Ditanggap. ditanggap. Selamat sing nonton tanggapan. Selamat. Tuh, Dek Yusuf. Iya. Ya. Nduk, tak direkke. Ya, Maya. Kirepate kasing kemudian dalang. Ya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugraha wa ilaruhi para punden dalang saknos mantra Al-Fatihah. Amin ya. Tan samar pamoring sukma sinusmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking layap-layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kamu singkang mus manjing wonten ing pisanggan sangarum kena gandaka capuk ingkang mapan wonten ing alun-alun negari ing Amarta nggih Sang Raden Arya Werkudara